sedikit kita masih lorong Bu, pipis toh.
Ini lucu-lucu. Anak pelawak itu anak kenempaan Baron.
Maju ini. Untuk maju gini. Nah, wah Joko lah ae kok sok. Olah. Iki aturne salam kanggo masyarakat desa kene ya ta. Ki acarane apa? Hajate apa? Ya ta. Karo ndonane. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Tuh, cah iki piye, Pak? Ki ngono jarene Mas iki hajate ro ngresmekne pete woh loro kan. Yo. Guyung lo. Ki ngono hajate sunatan ya to. Muga-muga masih sing disunate biyen tak didongane. Tuh, gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidungannya si sunat. Sing sunat sinten? Mati Rito kali. Cik Ilham. Mugi-mugi diparingi kesehatan. Ini ngapa? Ini kok dijiwi terus tahu ini. Gak juga karo Mas iki. Ora. Wah, alah. Drumune andum. Kalau dulu tak dundum. Mugi-mugi kondi. Lah yo. Mugi-mugi ingkang namine sapa to nggih? Ridho Pratama kali Ilham Kali Pratama. Mas Ridho diparingi sehat, waras, ngabekti kepada kedua orang tua, menjadi anak yang soleh, lan liyane. Iki apa to? Liyane iki piye jelasne Wis kok? pokoke kabeh sing apik-apik. Oh ngono ya Allah amin. Ibu calon ini apa cara minta kalau niki? Kamu iki sitok tok. Iki lho. Wes. Nah, ini. Rasa tutul apa, Pres? Rasa tutul lagi, Pres. No. Ora. Ini apa? Ora. Nah, kalau itu. Nyetrum. Nyetrum, Mas. Enggak. Ora nyetrum. Oh. Mas aku nek ya. Wis sak derenge maca assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak di pojokan rong minyak. Kula baleni ngene nggih. Sing kompak nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sing nyauri salam kula muga-muga rezekine kathah. Barokah. Rezekine pokoke lancar. Sing utang akeh pokoke bang lunas. Lho amene banget ki utange pokoke. Iki udah baik. Oi sampe arek koper iki. Nek utang.
Ya alhamdulillah. Iki awake dhewe sak rombongan ya toh. Iya. Ditimbali rawuh ning dalemipun Mas sinten? Mas Ian, lho Mas Ian. Mas Ian sopir. Iki acarane Nyunate Mas Ian dhewe to? Ya anake to, Blok. Kan nyunate anake. Mas apa kan? Mas Ilham karo Mas Ridho. Mas Ilham kali Mas Ridho. Mas Ridho. Wis muga-muga bocah loro dadi wong kang migunani tumrap bangsa agama negara lan wong tuwa. Amin. Ya alhamdulillah Dek, awake wong telu iki Iya. bintang rene kon libur samarakat Masyarakat. Iya ya. Kowe ngono desa Malang yo. Kowe nek ngono mulih untumu loro. Angel. Lah iya. Wah, kowe omongan ngono wit. Jenenge sinten? Jenenge sinten? Jenenge sapa iki kok ono? Jenenge Gembi. Gembi. Omahe ndi? Brother. Oh lah. Eto wae kalah bareng. Omahe Gondang.